Ginawe lawan elok yen ngarahaken pasti lan ing endi-endi anane yang agung manuk mabur angin dari bumi nora wurung mencok nata agung gunung kersane tan burung nurut kasidan jati mula mring sadermi bayangan rumahku punapa jampinipun anggenipun anyuwuk bayi suruh lembah ing manah sadaya kersaning yang widi ada suyah siring nolo
sadaya manembah Gusti. Anenggih linya ingkang binuka kawi lanya ingkang binuka jenten ingkang dadi pakuning jagat nggih Yang Ginata badhe nitahke cahya nur buat saliring angin pangocapan kawastanan cipta ganggo prawiran tanu cipta araning pikir ganggo araning wadah tanu arane lungguh wadahing banyu sinawang saking swarga loka maksih tajem jagat alam kok isih peteng jumbret dereng wonten alam padang saweg wonten mantara-mantara etan maya-maya kulon Yang Ginata badhe nglairaken cumlarating lintang Jawa Lawali sanes lintang Jawa Lawali nanging laire sore lan sasi katon biar padang katon lumahing bumi kurping langit katon sumilak kumpuling dadi siji sinawang saking swarga loka kok maksih tajem sawak wonten setunggal jinejer winastan Kajeng Jaya Kusuma pang 4 pancer pangkang mangklung mangetan tur sing jagat etan kang mangklung mangulon tur sing jagat kulon pangkang mangklung mangidul tur sing jagat kidul pangkang mangklung mangalo tur sing jagat lor inggil tur sing akasa ngandhap tur sing partiwi wonten sekaring sepasang awoh sak mrica dinumput
kersaning yang Hirinata kadipun prail-prail lan dipun bagi-bagi. Dipun prail dados pinten lan dipun bagi dados pinten. Dipun prail dados 60. Swidak kalih kapotong 3 dosa. Dipun trepaken dumateng panutaning petangan Jawi ingkang manjing dumateng pawukon ingkang wiwitanipun Sinta landhep ukir kerandel tolu gumber kelan sak piturute. Ingkang saperangan malih dipun anjengaken dumateng panutaning aksara Arab minangka kangge anuntuni dumateng umatipun wonten salumahing bumi. Ingkang ungelipun alif batak sak lan sak piturute. Kantun 3 dosa kalih kapotong malih kalih dosa. Dipun anjingaken dumateng panutaning aksara Jawa. Ingkang ungelipun Hana Caraka lan sak piturute. Mila mboten mokal winastanan sifat 20. Dados pitedah sangkan paraning manungsa. Taksih 12 kapotong malih sedasa dipun anjingaken dumateng itunging angka. Mila mboten mokal wonten ing alam donya menika ingkang dipun buru inggih namung itunging angka. Kantun kalih kasusupaken dumateng guwa garbaning manungsa dadi lanang wadon. Damel isining jagat sak werni-werni wonten gedhe, cilik, angkara lan suci. Ana ala lan becik, kanan lan kering, ngajeng lan wingking. Ampun kathah-kathah anggenipun angudang bau kiwa kalawan tengen sepinten to jagatipun dalang. Anyabut kanan kasalap kering, amundhut ngajeng kasalap wingking. Lam menika badhe nyarisaken gegununganing cariyos. Menika yen negari-negari pundi, yen tanah sabrang-sabrang pundi. Menika anggambaraken dumateng ing negari Kupareman. Menika tilasipun ing negari Ngiyahman, sarenipun sampun dipun bedah kalian Umar kalawan Amir. Dipun gantos ing negari Kupareman. Lah sinten to ing mriku ingkang ngrenggani wonten ing negari Kupareman? Inggih wong agung
menak nggih Sayyidina Amir pinuju hari sajuga animbali para abdi kriya dasar negari Panjang Punjung Pasir Bukir Gemah Ripah Kartoto Raharjo Panjang winastan dawa pocapane punjung luhur kawibawane pasir samudra bukir lan gunung dasar negari wiyar jajahanipun akeh para sentana lan para kawula ingkang semawita mila mboten mokal ing kanan kering sami kering sami migatosaken dumateng adeking negari Kupareman akeh para negara ingkang sampun dipunrehaken kaliyan ing negari Kupareman lah sinten to ingkang ambak kukuh amari kelu ingkang minangka dadi talange ngatur menika telukan saking ngalabani winastan parang tejo ya Harya Maktal telukan saking Gunung Sela Miring ingkang minangka gedhik manggala golagul ing yuda mboten kados Demang Kamdos telukan saking Ngadiam akeh para sentana lan para kawula ingkang bek amber ambelabar angebeki tratak ing wanci pasiniwakan kathah ingkang sami anangkil dosok dinosok aben dengkur paribasanipun amung badhe mirengaken sabdanipun Kanjeng Sinuwun para sentana lan para nayaka kathah ingkang sami amarak nyadong dawuhipun Sang Prabu sampun sawetawis dangu anggenipun pinarak dereng angun andika ngiras pantes mirengaken sabda ingkang dereng kawaca ing lisan
bangun rahina lir wancinipun mripat bang wetan marakata nelai samya seba karang dasa dinasa abencuke tepung dengkul paribasane Naya kudung sepoko sapu kencana gunung Mahmeru kembar. Sinten magelar ing Setinggil Binaturata sak menika nampeni dawuh monggo kula aturi. Matur sakecap kang tanpa minggok, sakecap kang tanpa minger. Sampun cekap dawuh saking dal monggo kula aturi nampi. Kula niki dhateng ndika Pasanggiri anggo Yuda Purga Kuncana muncak dhateng ngut. Paraping pandhita hanitesaken dumateng Ulu Cumbu. Sagluguting kulang kalih mbut sarema pinara sabta mboten nginten ing kula ing wekdal mangke anampeni dawuh. Kanjeng Sinuwun saderengipun anampi dawuh dumateng Kanjeng Sunan Getaring manah kula kados mbut sinaraping baya tuna lan tinebaking sinemut tumna gagal. Hariyo jeneng sira dak suwuni palapuran kaya piye ana ing negara Kepareman. Para sentananing ratu lan para bupati kedhik ingkang ngungkuraken punapa kathah ingkang ngajengaken. Sumangga kula aturi matur ingkang tetela ampun ngantos tidak anggenipun nampi. Nggih dhateng sini. Mboten kados sing wekdal mangke. Guguping manah kula lir kados sinaraping boyo. Saderengipun kula marak wonten ngersanipun Kanjeng Sinuwun. Ketir-ketir kados kambengan Salombo. Sareng kula sampun marak wonten ngersanipun Kanjeng Sinuwun. Asraping manah mboten kados sing wekdal mangke. Hariyo jeneng sira tak ajoake dampar palengganmu ana ing ngersane ingsun. Ampun epi-epi ganjaran keris kang abyor pamole lan dodot ingkang ngombo jewere lan wujukan ingkang kladuk pasuri. Kaya piye pawartaning anggonmu mimpin para sentana lan kaya nayakaning praja ingkang sami gumulung nunggal cipta lan karsa. Nggih Kanjeng Sinuwun. Mboten kados sing wekdal mangke. Menawi kelentu semua anggen kula matur. Kula namung dhateng sendika. Punapa saderengipun sinuwun amaringaken dedhaharan dumateng ingkang ngabdi kepatihan sampun sekap dalem dahar.
Saderengipun paling sandang sampun cekap dalem tedhi. Jabul rekmane beseta tutale kula ngembani dawuh saking dalem. Wonten ngersanipun Kanjeng Sunan punapa wonten salah setunggaling para bupati ingkang badal dawuhing ratu. Punapa wonten wonten salah setunggaling macan ingkang medal saking kerangkeng utawi gajah medal saking wantil. Mbok menawi mekaten monggo kula aturi ngajokaken dampar keprabonipun kaliyan ingkang ngabdi kepatihan. Ampun ngantos sangobahaken palengganipun Kanjeng Sinu. Cekap ingkang ngabdi kepatihan jabula rikmane beseta tutale boten kula etang. Paribasanipun panjenengan amiji dumateng ingkang ngabdi kepatihan. Menawi ingkang ngabdi gadah kalpatan monggo kula aturi maca jonggo. Punapa malih namung sirah namung sak glintir jama sak dange aking sampun mangklung wonten ngersanipun Kanjeng Nuwun. Kula saosaken pejalan gesangipun ingkang ngabdi kepatihan. Aja kaya mangkono. Patih sajake kajeron panampa anggonmu. Nampa dawuh ingsun. Sapa baya bisa mbabati arungkut angobori ingkang peteng kajaba minangka talanging basa ya Rekyana Patih Harya Matal. Kaya piye para handhan, para kawula. Lho niki sedaya para kawula lan para sentana ingkang sami manunggal cipta rasa lan karsanipun. Lan manunggal karyanipun sageta anjunjung dewa keprabonipun Kanjeng Sinuwun. Mboten wonten ingkang badal lan badhe anyimpangaken dumateng dawuhipun Kanjeng Sinuwun monggo kula aturi babaraken dumateng ingkang ngabdi kepatihan. Mbok menawi mboten kenging kababar tiyang kathah monggo kula aturi anyebet lan saking sasuwek mangke kula badhe tingali wonten ing bangu kepatihan. Mbok menawi kenging babaring kathah monggo kula aturi medharaken sabda. Kersanipun para kawula lan para sentana ingkang sami manunggal amirengaken kersanipun Kanjeng Sinuwun. Iya. Ya ora ana wewadi paribasane. Paribasane aku minangka dadi puger paugeraning palenggane ing negara Pareman. Paribasane para kawulaku ingkang dadi andahanku duwe kaluputan ya ijik gedhe pangapuranku lan ijik yang nisih omber kang dadi kesabaran. Menawi mekaten Kanjeng Sinuwun monggo kula aturi mbabaraken ing wekdal mangke. Wonten pundi kersanipun Kanjeng Sinuwun? Yen kaya mangkono negara wis katon tentrem lan raharja. Tak aturi siaga tata-tata lan sikep gegamaning prajurit aja nganti lali. Kuwi nggih Kanjeng Sinuwun. Wonten wigatos ingkang pundi eca sami eca anggenipun sami pawan rembag kaliyan ingkang ngabdi. Mboten sanes badhe rawuhipun ingkang ngraka Dewi Raden Umar Ageng.
Assalamualaikum Kakang Umar. Assalamualaikum Kakang Umar. Loh. Waalaikumsalam. Yai. Adinipun Kakang, Sayyidina Amir. Kados pundi Kakang? Aku kok rada kaget. Piye? Menika sowanipun Kakang Umar. Sapa iki? Kula ingkang rayi Ariel Matal. Oh iya. Ariel Matal. Lho nggih. Kula nyaosaken taklim mugi kunjuk. Ya, tak tampa. Kados kiraka Kakang Umar. Sinten niki? Kula Demang Kamdus duluan saking Ngajam. Sugeng rawuh. Nggih, kula tampi. Yai adikku di Amir. Kados pundi kiraka? Ki ngene lho, aku lek daya-daya temeka ana ing negara Kuparman iki. Ya sepisan tinjo marang keselamatane Yai Amir lan sak banjure. Katone kok semuwuh wis padha raharja. Apa ya ora kurang apa wae? Nggone nggih. Kakang Umar mboten kirang punapa-punapa. Wonten wigatos ingkang pundi Kakang Umar kok wonten ing pasiakan miyakang samiya sibuk. Alah. Iya pancen ana sawatara sing rada nyamarake. Babakan ingkang pundi? Iki lho ngene lho. Negara Kuparman ki ra isih negara sorotaning para bupati pan Ponconegoro. Rak lagi wae ngadeg ana ing negara Kuparman iki. Nuwun inggih kersanipun Kakang Umar kados ngene lho Dik ya. Nek sun gagas-gagas negara sing ijih cilik iki jek kinepung wakul ginaya mangap. Iki biyen kowe oleh bojo ki ora ya saka Medayin le. Lah kuwi dilamar ratu pirang-pirang negara. Aku kok nyamarake. Lah kersanipun Kakang Umar. Iki ngene lho, Di. Yen nimbang Nyai Ratu iki isih dadi sorotane wong akeh. Iki luwih becik pun Kakang duwe panemu bakal tak singetake ana ing negara Arab. Ana ing negara wong tuane dhewe Arab to. Nuwun inggih Kakang Sayyidina Umar. Lah nek ngono ra upama para ratu Patmanca negara sing arep pengen rong-rong kawibawan ana negara Kuparman rak ya kecelek. Mekaten ingkang dados kersanipun menawi mekaten mboten wonten awonipun ingkang rayi manut dumateng kersanipun Kakang Umar. Lah kaya ngono. Wong nom iki kudu manut wong tuwa. Rigene wong tuwa iki biasane ya ora ngarah kleru-kleru ya sausap. Mekaten menawi ngaten monggo kula aturi sowan wonten ing taman kula aturi nyingetaken Dewi Rekna Muninggar ingkang sampun wonten ing Taman Sari. Lah nek kaya mangkono aku age-age. Aku apa meneh iki ku rada lakuku rada kesusu. Dadine aja kok samarake. Nek upama kurang percaya alah ndak dhisik ya wis tau lara apa bebarengan ning sak tengange alas dong meneran kendak ya eling. Nuwun inggih namung kula nyendikan ya. Rebut cukup ya, Di. Aku nyuwun pamit. Age-age aku tak bali nyingetake Dewi Rekna Muninggar. Nyuwun inggih pangati-ati aja nganti keri Kakang Umar. Ya, Di aku tak.
Arya para sentara lan para kawulaku sing lagi ngadhep ana ing ngersane Ratu Gusti. Lho niki. Kanjeng Sinuwun kados pundi? Aku rada ora pati nduga lakune Kakang Umar iki. Lho kok mekaten? Ya coba tungkanan Kakang Umar. Sakwise aku nglilakake Ratu Gustimu Putih digawa Kakang Umar aku kaya ana rasa sumelang. Menawi mekaten kersanipun tungkanan lagune Kakang Umar. Mbok menawa ana siapna para prajurit lan sacukupe ing wektu iki buyara kang padha gantung seba yen Rabuya dina iki yen kawula cilik bakal tak padhake dosa yen duwe pelangguan batal tak lorot plungguane nggih dhateng sampun cekap dawuh ingkang abdi kersanipun badhe ambi buyaraken barisan ing negari Kuparan. Iya age-age duga-duga digawa pangati-ati aja keri. Ahaha. Bocah wadon kados pundi Kanjeng Sinuwun bubarna padha kang gantung seba. Yen ora bubar ing dina iki yen kawula cilik tak padhake dosane yen duwe plunggan Pak copot plunggan ayo kanca bubar. Ayo Mbok Mban. Wonten dawuh ingkang pundi kiraka
angawe ingkang abdi Demang. Mangkane lah di Demang. Ing wekdal mangke Palenggan niku mau kala wau wonten Kakang Saidina Umar ingkang anembe Palenggan wonten ing Pasiniwakan iki wae. Lah kersanipun Kanjeng Sinuwun rada anyujanaken lampahipun Kakang Umar ingkang anembe ambekta dumateng Kanjeng Ratu Dewi Rekna Muninggar. Lah kersanipun Kanjeng Sinuwun supados anungkal lampahipun Kakang Umar niku wau. Anungkal lampahipun Kakang Umar. Amargi duka kedhik, duka kathah wonten ingkang benten. Bentenipun kados pundi? Lah dipun aturi taklim kalian Ratu Gusti kula Sayyidina Amir mboten mangsuli namung pelenggang-pelenggong. Nggih mekaten. Lho nggih. Lah menawi mekaten niki kak kudu siyaga tata-tata nggih. Supados panjenengan siyaga tata-tata. Menika para prajurit siyaga wonten Tumbak Abang paribasanipun. Dipun warangi yen bedhil buntut dipun koroki wonten landhehan putung dipun salinana supados boten payo-payo ing lampah mekaten nimbang mekaten ya monggo enggal-enggal digelak dipun untapaken para wadyabala diketapaken para prajurit supados siaga tata nggih monggo enggal-enggal ampun ngantos kedangon supados ajri saking lumpah. Lapan putih. Lapan putih.
Sore-sore sini kegantos ingkang cinarita ngendhelaken lampahipun para prajurit saking negari Kuparman. Kathah para sentana lan para kawula ingkang pacak baris wonten sak tepis wiringipun negari Kuparman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaturi pirsa dumateng para bapak lan para ibu sesepuh pinisepuh ingkang sami lumpat dumateng mriki dipun sapandonga ingkang wilujeng. Kula sadermi anggiharaken kajatipun Bapak Kasun Bapak Sukamto Dlasan rakyatipun Jaler Klanestri hormat dinten 7 penan gangsal tetepipun dinten Jumat Legi rinten kelawan dalu ngajeng sapawingkingipun. Pramila dinten Jumat Legi Bapak Sukamto Dlasan rakyatipun ngedalaken sedekah hormat medalipun uluning bumi caos hormat bersih dusun bumi sendang tawaran. Pramila dipun hormati mugi pikantuk ridho lan syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saengga pinaringan rahayu ingkang wilujeng. Wilujeng sajeng sapawingkingipun ingkang sabab malih Bapak Kasun Bapak Sukamto Dlasan rakyatipun caos hormat kawitan lan pungkasan cikal bakal akal bakal cikal bakal ingkang babat bumi sendang tawaran cikal bakal akal bakal ingkang dipun bakali sedaya ingkang gadah niat rinten kelawan dalu ngajeng sapawingkingipun dipun hormati mugi Gusti Allah pring ridho lan pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saengga kajatipun sedaya ingkang gadah niat pinaringan rahayu ingkang wilujeng sajeng sapawingkingipun ingkang sabamane sedaya ingkang gadah niatipun menika hormat kaki bumi Nyai Bumi kaki Dayang Nyai Dayang Ibu Pertiwi Bapak Angkasa dipun hormati mugi Gusti Allah paring rahayu ingkang wilujeng sajeng sapawingkingipun ingkang sabamane Bapak Sukamto Dlasan rakyatipun
Gadah niat pun hormat sabi sedekah dhateng Abina Adam lan Umina Khawarinten kelawan dalu ngajeng sapawingipun. Mugi pikantuk ridho lan syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kajatipun sedaya ingkang gadah niat pinaring rahayu ingkang wilujeng sajeng sapawingipun. Ingkang sabab malih menika sedaya ingkang gadah niat pun ngecas hormat sawabi sedekah dhateng Kanjeng Nabi Khidir rinten kelawan dalu ngajeng sapawingipun. Mugi Gusti Allah ridho lan pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kajatipun Bapak kasun delasan rakyatipun anggenipun ngedalaken sedekah bersih dusun bumi sendang tawaran pinaringan rahayu ingkang wilujeng sajeng sapawingipun. Ingkang sabab menawi sedaya ingkang gadah niat pun hormat wali 89 tinaris floh guru dipun hormati mugi Gusti Allah paring slamet sak ngajeng sapawingipun. Sabab menawi Bapak Sukamto delasan rakyatipun gadah niat pun hormat sawabi sedekah dhateng Kanjeng Nabi Ibrahim rinten kelawan dalu ngajeng sapawingipun. Pikantuk ridho lan syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kajatipun Bapak Sukamto delasan rakyatipun pinaring rahayu ingkang wilujeng sajeng sapawingipun. Ingkang sabab menawi sedaya ingkang gadah niat pun caos hormat sabi sedekah dhateng Kanjeng Syekh Abdul Qadir rinten kelawan dalu ngajeng sapawingipun. Mugi Gusti Allah ridho lan pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kajatipun Bapak Sukamto delasan rakyatipun anggenipun bersih dusun pinaring rahayu ingkang wilujeng sajeng sapawingipun. Ingkang sabab caos hormat sabi sedekah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad mewah garwa Siti Khadijah sekawan sahabat Abu Bakar Umar Utsman Sayyidina Ali radhiyallahu an dipun hormati mugi Gusti Allah slamet sak ngajeng sapawingipun. Ingkang sabab malam sedaya ingkang gadah niat pun hormat sabi sedekah dhateng para nabi lan para wali, para ulama lan para syuhada sedaya. Wabil khusus Kanjeng Syekh Subakir rinten kelawan dalu ngajeng sapawingipun. Mugi Gusti Allah paring ridho lan pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kajatipun Bapak kasun delasan rakyatipun anggenipun ngedalaken sedekah caos hormat anggenipun bersih dusun bumi sendang tawaran pinaring rahayu ingkang wilujeng sajeng sapawingipun. Ingkang sabab menawi Bapak Sukamto delasan rakyatipun caos hormat nebihaken Pancabaya nyaketaken Gemarja rinten kelawan dalu ngajeng sapawingipun. Sabab malih menika Bapak Sukamto delasan rakyatipun caos hormat sekawan kiblat gangsal ingkang panjer. Pramila sedaya dipun caos hormat mugi Gusti Allah paring slamet donya wilujeng slamet akhiratipun. Ingkang sabab menawi Bapak Sukamto gadah niat pun ngormati surya lan sasi toya lan api ron lan kajeng sedaya dipun caos hormat mugi Gusti Allah paring ridho lan pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kajatipun anggenipun ngedalaken sedekah caos hormat bumi ingkang dipun hormati sendang tawaran pinaring rahayu ingkang wilujeng sajeng sapawingipun. Ingkang sabab menghormati bali bapanipun sedaya ingkang gadah niat rinten kelawan dalu ngajeng sapawingipun. Sabab menghormati sabdane sabiti sabina sarenjang slamet ingkang dumateng sedaya ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa alihi baitil kiram syaudilallahu al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iya kalau begitu ya Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri
الفساد في الخاد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيدنا الأولين والآخرين وسلم على قل الشهادة أجمعين والحمد لله رب العالمين Barakallahu laka wa baraka alaika jama bainakuma bil khair Barakallahu laka wa baraka alaika jama bainakuma bil khair Barakallahu laka wa baraka alaika jama bainakuma bil khair Allahumma antas salam wa minkas salam wa alaika salam wa khayna rabbana bisalam wa adkhilna al-jannata darussalam tabarakta rabbana wa ta'ala ya jal jalali wal ikram Allahumma inna nas'aluka salamatan bi dinina wa biyatan bi jasadina wa syahadatan bil ilmina wa barakatan bi rizqina wa tawbatan qabla mautina wa rahmatan inda mautina wa khuratan badal mautina Allahumma firli dinubi adi walidayya maqama rabbini syagira rabbi birli wali walidayya maqama rabbini syagira rabbi birli wali walidayya maqama rabbini syagira Allahumma wina laina bisyakaratil mautina mujadamna nar wal afa dari hisab rabbana la tusyukudu bana badayatana wa haflana min ladunka rahmatan antal wahhab rabbana dhalamna musalan taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana ighfir lana wa liman ladina sabaquna bil iman wa la taj'alna bi qulubina ghillan lil ladina rabbana innaka raufur rahim Allahumma adfa'na al-ghala wal bala wal waba wal basya wal munkar wa sif wal daripada sadida wal mihana ma tahara wa mabatan badatina khasa wa min buldan muslimin namatan kana qudusyan qadir rabbi habli minas salihin rabbi habli minas salihin rabbi habli minas salihin Allahumma rabbana atina bid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakati Fatihah.